Totale ana 39 guru SD karo SMP nek Kabupaten Tuban sing teka ning Sekretariat DPRD Kabupaten Tuban. Para guru kuwi padha madul nek wakil rakyat merga kontrak kerjane ora diperpanjang karo pemerintah daerah. Puluhan pegawai pemerintah nganggo perjanjian kerja utawa PPPK penuh wektu formasi 2021 sing kerja dadi guru iku kudu kelangan kerjoane. Sakwise kontrake ora diperpanjang kawit tanggal 1 Januari 2026. Kontrake kuwi ora diperpanjang merga kasil penilaian kinerja. Sing salah sijine ya iku absensi kehadiran ora nyukupi target sing dijaluk karo Pemkab Tuban. Nampa asil kuwi para guru sing wis ngabdi 15 sampai 20 tahun dadi tenaga pengajar iki ngadakno audiensi karo pimpinan DPRD Tuban. Nok ngarepe pimpinan DPRD, para guru ngakoni nek asil penilaian absensi kuwi ora cocok karo kondisi ning lapangan. Para guru kuwi padha alasan ana absensi sing kosong merga izin loro karo ana kendala teknis kaya mesin fingerprint sing rusak. Tapi kuwi kabeh ora diitung karo BKPSDM Tuban. Para guru mangkel karo sikape Pemkab. Merga pengabdian puluhan tahun kuwi kudu diilangi mok perkara administrasi absensi. Nanggepi kedadian iki, Ketua Komisi 1 DPRD Tuban, Suratmin negeske nek bakal bentuk tim khusus kanggo nyelarasno data penilaian. Hal iki dilakoni supaya ora ana salah paham karo nimbulna kerugian kanggo tenaga pendidik. Sauntara kuwi pas dijaluki keterangan sakwise audiensi, Kepala BKPSDM Kabupaten Tuban, Vin Rukmini, ora gelem menehi komentar, terus langsung ninggalno lokasi. Para guru sing wis ngabdi puluhan tahun iki mau iso pasrah karo ngenteni ana iktikat sing apik teka pemerintah daerah. Saiki para guru iku mau iso meneng ning omah sakwise kelangan kerjaan sing wis suwe dilakoni. Siki Muhammad, JTV.